Pensiun. Post power syndrome. Tembung Jawane sing pas iku apa? Aku ora ngerti. Wiwit 15 taun kepungkur, aku wis krungu tembung iku. Waktu semono aku isih dadi penilik TK SD SDLB ning Kecamatan Bogem Ireng. Ora adoh saka omahku Karangmiri. Aku asring nggatekake Dr. Andes Gudril Bagjo, Kepala Kantor Depdikbud Kecamatan Bogem Ireng, kepalaku. Saben minggu ana 3 apa 4 dina ora ngantor. Jare gerah. Yuswane wektu semono 55 taun. Meh pensiun. Didokterake ngalor ngidul jare ora ana penyakite. Didokterake ngalor ngidul ngetan ngulon kae ora bakal suda penyakite, ora mari. Lah wong ngalami post power syndrome. Ngono celuluke kancaku Dr. Andes Gopar Pamuji, penilik TK SD SDLB sak kantor karo aku. Post power syndrome ki opo Pak Gopar? Takonku sing pancen durung ngerti maksude tembung monco iku. Mulane sinau, gelem sinau, maca kamus basa Inggris apa maca ensiklopedi kedokteran, mengko ngerti. Jan, aku duwe kanca siji iki ngrasa piye? Saben-saben tak takoni tembung-tembung sing anyar, wangsulane mesti aku dikon sinau, dikon maca. Saben-saben krungu tembung sing anyar aku dikon sinau. Aku dhewe mung meneng trima ngalah. Rumangsane aku dadi penilik TK SD SDLB mung duwe dasar ijazah SPG. Modalku mung seneng sowan menyang bendara-bendara dhuwuran. Mesti kanthi nggawa glondhong pengareng-areng. Aku dadi guru mung 8 taun. Wektu semono aku diwelingi marang sepuhku supaya seneng sowan bendara. Amarga urip matine kawula iku dening bendara. Mbuh, kaya ngapa priyayi sing dadi bendaramu kudu kok suwitani kanthi DP senajan cengkah karo atimu. Marang sepuhku mbiyen pensiunan kepala Kabin Sarplaruk Bogem Ireng. Pensiun nalika aku nembe 2 taun dadi guru. Pituture marang sepuh tak tindakake nalika aku 5 taun dadi guru. Tansah DP menyang kepala sekolah, penilik, kepala kantor kecamatan lan kabupaten. Nyatane ing masa kerjaku sing nembe 8 taun, aku diangkat dadi kepala sekolah. Umur 36 taun, aku diangkat dadi penilik TK SD. Umur 40 taun, dadi kepala Depdikbud Kecamatan Bogem Ireng. Ngerti aku diangkat dadi kepala kantor, Dr. Andes Gopar Pamuji, wong sing asring mrentah aku supaya sinau sekolah maneh, seneng maca, nyuwun pindah menyang kecamatan CJ. Isin jare duwe kepala aku sing mung tamatan SPG. Dadi kepala tingkat kecamatan meh 15 taun ora tau pindah. Yen arep dipindah, aku mesti sowan. Glondhong pengareng-areng ora tau keri. Omahku saya dina saya mundhak apik. Nalika dadi kepala sekolah, omahku wis plesteran. Separo gedhong. Bareng dadi penilik, gedhonge ganep. Wiwit dadi kepala kantor kecamatan, rejeki gilir gumanti banyu mili. Jogan omahku mboko sithik tak keramik. Menika kagem Bapak,
Bapak kepala ingkang rumiyin ugi ngaten. Ngono sales saka sawijining percetakan karo ngulungi aku amplop dawa kandel. Nalika aku nembe sesasi rong sasi dadi kepala kecamatan. Jane aku rada bingung, senajan ngerti iku isine dhuwit, lagi dadi penilik uga sering nampa nanging mung climen, tipis isine. Iku wae sing maringi Pak Kepala. Ngerti aku rangu-rangu nampa dhuwit mau, sales saka percetakan ngambali omonge. "Monggo, Pak, menika kagem bebingah Bapak ingkang badhe nerasaken kebijaksanaan kepala rumiyin, nyetakaken soal-soal ulangan teng percetakan kula." Kanthi nyawa ngiwonengen, mbok menawa ana wong kantor sing ngerti, bareng katon aman, amplop dawa mau tak tampani, langsung tak simpen laci. Lah menika kagem Pak Penilik kalih staf kantor sanesipun. Ana 14 amplop maneh sing diulungake sales mau, nanging tipis-tipis. Dhuwur dhewe ana tulisane Penilik 2. Ngisore 12 kanggo staf. Setahun aku ping 3 diulungi amplop kaya ngono dening sales percetakan. Taun kapindho wis ora rangu-rangu maneh. Malah taun ketelu rada ngarep-arep. Taun kapapat malah nganyang kok kurang akeh. Sing edan salese yo nambahi. Kanggo mbuang tilas, ongkos nyetak lan liya-liyane menyang percetakan tak pasrahake koordinator kepala sekolah lan guru kang dipimpin kepala SD sing wis senior lan manutan. Ora mung cetak-mencetak soal iku wae, rezekiku sing wis tak anggap halal. Aku sering nampa kiriman-kiriman saka guru-guru sing dadi kepala sekolah. Syukuran istilahe. Teko dhewe, aku ora tau njaluk. Wedi kenang pasal. Sing cetha rezekiku bareng aku wis dadi kepala saya akeh tinimbang nalika aku dadi penilik. Apa dene kepala sekolah lan guru. Tradisi ngaturi glondong pengareng-areng isih tak lestarekake. Mula nganti meh 10 taun aku durung nate dipindah tugas. Cilakane nalika aku arep oleh jabatan sing luwih dhuwur ora bisa merga sekolahku mung SPG. Taun kepitu aku wis bisa tuku roda 4 senajan wis sekenan nak tangan kedua. Umurku wis ngancik 55 taun luwih. Aku wis didhawuhi atasan supaya gawe syarat usul pensiun. Rampung gawe syarat tak kirimake. Aku njur asring ngerasa ngelu sirahku. Asring aku menyang dokteran. Dokter kok ngelu-ngelu. "Pak Bud, sampeyan sehat mawon kok. Tensi nggih normal. 120/80. Napa jenengan pun ngajokaken pensiun?" Pitakone Dokter Sulistyo, dokter sing mriksa aku. "Inggih, Dok. Taun ngajeng kula purna tugas." Dokter ngguyu renyah nalika aku wangsulan ngono. Njur manter nyawang aku. "Pun, mboten sah sampeyan pikir. Sedaya tiyang badhe nglampahi pensiun. Umur kula inggih pun sabaraan sampeyan. Nggih gadah penyakit ngaten. Cara ilmiah post-power syndrome. Penyakit kejiwaan wedi pensiun utawi saksampunipun pensiun." Dokter Sulistyo guyu ngakak. Rampung guyu njur cerita yen kabeh wong sing duwe jabatan apa jabatan luhur utawa jabatan apa wae yen arep utawa malah lagi pensiun njur kejiwaane owah. Amarga maune oleh pakurmatan saka bawahan utawa masyarakat. Bareng pensiun
dadi saya ilang. Maune oleh rejeki sing gampang. Kadang-kadang akeh, cukup, kejabane duit gaji. Bareng pensiun banjur sudo akeh. Apa maneh saya tuwa kebutuhane ajeg, ora kurang, malah tambah. Biasane mubra-mubru, terus mapet, asat, mesti kaget. Mpun, rasah dipikir Pak Budi, gesang ingkang santai mawon. Biyen lair ora duwe apa-apa, saiki bali rezekine kurang. Maune sadurunge dadi pejabat uripe sederhana. Njur mubra-mubru, saiki bali sederhana, sakmadya wae. Ora susah ngoyo, urip saanane. Yen lagi oleh emas ya dahar emas, yen lagi oleh telo ya dahar telo. Urip kudu sumarah marang Gusti, amarga cedhak lawase kita uga bakal mulih menyang Gusti. Tiang ingkang pensiun mesti nglampahi post power syndrome. Gedhe cilike ora padha. Kantun kiyat nglampahi napa mboten? Dirasa apa ora? Akeh banget kok jae Dokter Sulistyo, malah digandhengake karo agama. Yen urip iki mujudake kesenengan, kenikmatan sing sauntara, sing ora langgeng, sing palsu, kabeh bakal mulih menyang mula bukane. Layak biyen Dokter Andes Godril Bejo sering gerah amarga wedi rekoso yen pensiun dadi kepala kantor. Wong lagi isih dines uripe mubra-mubru, rejeki saka lor kidul kulon lan wetan tekan. Bareng pensiun mung njagakake duit pensiune wae sing mung 75% saka duit gaji. Bareng oleh penjelasan saka Dokter Sulistyo, nembe aku paham. Untung wae aku ora ketemu karo Dokter Andes Gopar Pamuji. Yen ketemu, arep tak terangake yen post power syndrome iku gejala penyakit kejiwaane wong sing arep utawa wis pensiun. Lho, yo aku dhewe lagi ngalami. Mas, ngono tembunge Surti nalika aku arep pamit mulih saka omahe Surti. Aku kenal Surti nembe 2 taun, nalika umurku ngancik 53 taun. Wektu semono, Wati bojoku umure wis 55 taun. Aku luwih enom 2 taun tinimbang bojoku. Wiwit umur 50 taun, Wati wis arang-arang gelem netepi kewajibane minangka bojoku. Alasane werna-werna, sing mumet, mriyang, lagi koreksi. Bojoku uga guru SD. Menawa gelem netepi kewajiban, wis ora kaya dek umur-umurane 25 taun. Mula aku sering ngrasa kuciwa, anyel, nanging aku uga ngerti yen bojoku wis mangsa menopause. Aku karo Wati ora diparingi turunan alias gabuk. Surti iki umure 30 taun. Guru SD pindahan saka Salaman Magelang. Pindah menyang kecamatanku amarga garwane seda tugas ing timur-timur. Surti rondo tentara, durung kagungan putra. Ana ing kecamatanku tak tugasake ana ing SD sing cedhak kantor. Lho, Bapak? Aku kaget nalika sawijining bengi aku nembe wae nyelehake bokongku ana ing kursi empuk ing sawijining gedung bioskop kutaku. Wektu iku film Ayat-ayat Cinta durung diputer. Lho, Bu Surti? Karo sapa? Wangsulanku rada gragap. Aku jane rada isin ketemu guru sing dadi pembinaanku ana ing gedung film. Piyambakan, Pak, mboten kali Ibu? Aku gedhek. Sidane nganti 2 jam aku nonton film bareng Bu Surti. Lungguh jejer kaya penganten sarimbit.
Bengi-bengi candake aku sering di SMS Bu Surti, ajak-ajak nonton film. Malah rondo kempling iku sering ngajak lan uga sering takjak menyang salah sijine motel ing sikile Gunung Slamet. Wati bojoku ora tau sapa aruh. Aku sering metu bengi nonton film. Malah kaya-kaya ngejarke wae. Aku tambah ngerasa bebas, merdeka. Senajan kucing-kucingan sering anakake sak petemon karo Bu Surti. Kulo kabeh spiral, Pak. Tembung iku sing ora marakake aku rangu-rangu sesambungan njaba njero karo Bu Surti. Mas, aku kaget krungu tembunge. Surti rada banter. Surti ngranggih tanganku. Sikilku sing maune arep jumangkah banjur kandhek. Kepeksa lungguh njejeri Surti. Surti sing maune nyebut aku Pak, bareng sering lunga bareng Malik Grembyang nyebut Mas. Mas, kene pinarak dhisik to. Aku arep matur nanging aja duka ya. Matur apa, Dik? Iki wis bengi, wis arep jam 12. Sok, sasi ngarep kan Mas purna tugas. Jare SK-ne wis diasto. Aku arep matur yo, sepisan maneh aja duka ya. Aku gedek. Bingung Surti arep ngomong apa. Ora kaya padatan yen aku pamit mulih saka omahe mesti ngrangkul lan ngaras aku. Iki kok malah aku supaya lungguh maneh. Aku patang sasi kepungkur sakwise nikah siri karo Mas lali ora matur. Matur apa diajeng? Patang sasi iki aku nyebut Surti mawi diajeng. Wong wis bojoku senajan nikah siri. Spiralku wis tak jupuk. Iki wis 2 sasi telat. Oh, alhamdulillah. Pensiun duwe anak. Cutha.